Neng karang kagem teledang Lurah Semar sapranatane luas kebon Tegalan aren-aren sami ngundit tarupa suku sinden sesendernan saring joget genti Nala garing Wedra Bagong kula mo kula Pak dawuh mo iki ana dhayoh wujud wanara wulune Kresna nggih wah nggih wis tau tumon Gong lagi iki aku ya rada apal wanara Pancawati ning sing ireng ya lagi roh iki aku Truk ha iya kita lenjanges mengko to Kisanak padha slamet tekan wong ing wis mangku kene Kisanak nur inggih Kiai lulus raharja sowan kula boten manggih alangan setunggal menapa sawangsulipun sembah kula mugi katur paduka Kiai Semar iya Kisanak wis tak tampa sembahmu aja kok sengguh aku mitambuh jinarakan aku durung tawara ora eneh yen aku durung wanuh mara matura siraku wanara saka mendilan sapa kang dadi aranmu Kisanak nun inggih kepareng kula nderek tepang Kiai kula saking Kayiwangan Puspawedhar abdinipun Pukulun Bathara Daneswara dening Kang Sudi Mestani nami kula pun Kapi Permuja Kiai jenengmu Kiai Permuja kula napa inggih banjur duwe perlu apa dene sira teko ingkang gepeng kene Permuja ih kepareng munjuk atur Kiai dening Pukulun Bathara Narada tuwin Pukulun Bathara Daneswara kula kadhawan ngudi wangsulipun swarga kula ingkang menika sinebat kembang Dewarna samangkidipun jarah rayah dening Prabu Rahwana namung lampahipun kula kedah swita sinten Prabu Rama langkung rumiyin kula sampun sowan Sang Prabu Rama ing Pancawati kejawi kula matur badhe siwita ugi ngaturaken bilih Dewarna wekdal menika jinarah dening Prabu Rahwana ing wusana sinten Pancawati paring karampungan Sang Prabu Rama kedugi nampi paswitan kula waton kula saged ngrebat wangsul Dewarna saking Prabu Rahwana duh Kiai Semar jumbuh kalian dawuhipun Pukulun Narada menawi kula kapetengan kadhawan pasrah dhumateng paduka Sang Pamong Agung ing mangke peteng jagat kula jalaran dereng Semar pundi peneng garing Alengka Kiai ingkang menika sawetahipun kula pejah gesang pasrah dhumateng paduka Kiai kanthi atur penyuwunan supados kula lebda ngrebat wangsul Dewarna saking tanganing Prabu Rahwana Kiai leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang Kapi Permuja aturmu wis tak tampa semendang ora karempit
kanthi kembang Dewa Retna penepesaning Balawanara diga dening Rahwana aku uga melu prihatin Permuja pancen teman-teman oleh Prabu Rahwana ngudi marang sinaning Gustiku Prabu Rama sawadya balane iya Permuja tak tampa kang dadi aturmu sak bisa-bisaku aku bakal sabiyantu marang sira urip kasembadan pangudimu nggone bakal ngrebut bali kembang Dewa Retna waduh Kyai sesembahan kula ngaturaken genging panuwun dene paduka kepareng badhe sabiyantu dhateng kula Kyai sumurupa Pramuja negara Ngalengka kuwi negara gedhe tur batenge kuat pasasat pager dengkul mubeng wektu iki kang dianggep mungsuh bebuyutan kuwi sinuwun Prabu Rama utamane para rewanda janji ana ku mliwering kethek mesti dipateni mongko sira iku wanara mula supaya aja ngaestarani kudune sira aja wujud wanara kudu wujud menungsa lumrah Permuja iya jagat Dewa Bathara waduh Kyai lajeng kados punyanggen kula saged wujud menungsa kula namung pasrah patu-patuku Kyai Semar iya Permuja iya muga ana keparingi Gusti kang nyipta jagat saya tak suwunake marang pangeran supaya bisa wujud menungsa kanthi tak puja dina iki mangsa bareng Kyai tansah marapan ora suksma sinuk maya winahya ing ngasapi sinimpang telenging kalbu pambukaning warana talen saking lip layape ngaluyup pinlebesate sono sumusute ngrasa jati mangkala Sanghyang Ismaya kadang sampun mangsa semedi kami asta ngremet ponang kuncung sanalika ana kaelokan kang ngrasake dening Kyai Santa Gusti kang jagat tansah anggone mindadak sakala sang Pramoja pinuja jleg gadya sate ingkang pekik warnane bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang kau tulukir moyak mayik Pramuja iki dadi bejamu ya nggih dene penyuwun kemarang kang nyipta jagat kaiden Pramuja waduh pekulun kula ngaturaken genging panuwun dene kula sampun saged wujud kados mekaten lantaran saking paduka Kyai Semar iya padha-padha wah bapak ampuh ya Truk ki mau rewanda dipuja dadi manungsa bagus waduh jan kakekne metu dayane ya Gong ngremet kuncung nyuwun karo Gusti kok dikeparingake jleg dadi satriya bagus jan mengin-mengini lah iya bapak ki dandane anake wong ki apik lho anake dhewe teng celoneh surambet jaji lho aku dipuja ta Pak malah surasah narima ing pandum aku bagus to Pak aku tak ngarah putri meneh Pak aduh putri ngendi aku meri karo sing gampang cekae kudu entuk ra ketang cah ngendi surasa gandeng kowe wis wujud bagus moko lantaran tak puja mula wektu iki sira kekasih Bambang Pujadewa ya nggih kula nuwun inggih ngestakaken dawuh kula namipun Bambang Pujadewa iya wis ayo ingkang budal marang Praja Ngalengka aku bakal ngawat-awati monggo kula dherekaken Kyai
Leng-lenging griya mengu-mengu
mung sira sang puting arum dene mamanis hambal bermering kang cipta menika anak Prabu sampun kundur dhateng kraton daya-daya pun bapa cemadhong dawuh kados pundi anggen paduka anak Prabu Ngupati Sekardiwarna menapa sampun angsal damel nggih anak Prabu nggih paman patih ento pangestu sampeyan kula pun kelakon boyong kembang Dewarta saking tanganing Kakang Daneswara kanthi kula penjadah kembang Dewarta padha karo kula pun ngregem paturing Rama sak munyuk-munyuke man inggih nggih anak Prabu nderek bingah so syukur dene Kang Raka Bathara Daneswara sabiyantu dhumateng anak Prabu ketitik karsa maringaken Sekardiwarna dhumateng paduka anak Prabu diwenehke pripun angsal paniki kula rewangi adu otot kalih Kakang Daneswara ampun korbat tangeh langsa damel ngaten nggih sampeyan rasa mikir entuk kula kembang niki mawi cara pripun sing baku kula pun entuk gawe inggih nggih anak Prabu kepara kula titip kembang niki sampeyan simpen nggih paman mang simpen sing primpen ampun to sing menungso napa buta godhong kayu mawon pisan ora kena ngerti yen sampeyan kulitipi kembang Dewarna niki mekaten nggih mila kembang niki sampeyan gawa teng kepatihan mriku sabab yang kula sing gawa mesti konangan kalih Rama sawadya balane jalaran wedhus Gunawan mesti kandha kalih Rama yen kula gawa Dewarna inggih nggih kanthi awarating manah nggih ngestakaken paduka anak Prabu keparengipun bapa nyuwun Sekarso badhe kula wangsul dhumateng kepatihan monggo sampeyan tampa mawon gunjang kang sing langit kelak-kelak katon lirikin sanging sang mawet kandrum sabarang kaltulu ukir moyak mayik gandeng sampun nampi Sekardiwarna nggih keparengipun bapa nyuwun pamit wangsul dhateng Purwadikaran nggih duga-duga digawa ngati-ati aja nganti lali wanti-wanti weling kula kembang niki sampun ngantos kical iki kanthi kembang niki ilang niku sami kalian paman Patih kelangan nyawa mudeng inggih nggih mugi-mugi pun Bapak pinter nyingitaken sekar menika anak Prabu parengipun Bapak nyuwun pamit wangsul dhateng kepatihan tuli badhe nyimen Sekardiwarna menika anak Prabu mongso bareng oleh sampeyan ngreksa paman Patih
bocah bagus Megananda sunusul marang lakune keng Eyang ana apa nggih. Eyang Patih kula sanget welas dhumateng Eyang Patih sampun sepuh kadawan ngasta Sekar Dewarta kadawan nyimpen ing menika Ganing Rama sampun paring dawuh idaling Sekar sami kali canyawanipun Eyang Patih. Mbok inggih Eyang kepareng Sekar klebetanipun kemawon kula ing tasih mudha tasih jangkep ingetan kula Eyang. Wis nggih Raja. Sing nampa dawuh iki pun Eyang mung kalinari bejaning uripku ya nggih. Yen pancen Gusti sing paringake aku sih momong marang anak putu tak kira ora bakal kewan aku nyimpen kembang Dewarna. Waduh Eyang Patih paduka menika sepuh sampun lalen. Wis nggih wis dongakno muga-muga aku aja nganti kelendran nggonku nyimpen kembang Dewarna. Oh inggih Eyang ngatos-atos dongamu kang tak jaluk nggih. Tenging Palwapindha wangsiting kakung karagan panjrah sabdaning sapa kakuluruk asahuran sangono paneh rahino meko pangkaton sumirat wetahan soroting haruno lerene traning sariraku lumampah wirandungan Sang Patih Prahasta semedya kundur marang Danuwatkan Purwadikaran siniget kang lumampah gendha kang minulus emake datang kati wonten ing dalem kapatian nenggih Sang Nyai Patih pintak lenggah ketingal suara bang-bang wetan mangguning tias puminangguning manung sunging ngomong musik kewala
pajar wulan ing ratri taranggana kawonten sumewa kang kawruyan hamung bening cipta cahya yang rawing kanedeng dadari sebelah padang kiblating paningal tinonton sangsaya katon nami sing ulak keseming Hyang Candra Cinandra ayah Surya Kenya Remaja kang tinali krama himahimando samya sumire kaya-kaya datri semring sang ratu ning Bali terus narata sarga mancung biar dinelar inding Cakrawala gunung-gunung datang ngale lelengkai kaya dinambar hanggal binabar jajar-jarut kediting langit pindha lungidan rinengga ring kayaning pating garembel gegerombolan ulus-milus tiyang pinulas imbangi hargai miku wonten kasatring sakalano endah yasaning saraga Prabu Sumeli awaston dalem patian ing Purwadikaran tenging mendhapi wonten manuk antara dina kejuwitaning kepatian aning menika garwaning Patih Prahasta sesilih Dewi Suweni pinarak lenggah sineba sanggih para mban ing bates angan tuwantu ditemuipun Patih Prahasta kaiden marang kang hanyipta jagat ketika sampun keparang rawuh kondur marang ingkang saking Purwadikaran inggih Patih Prahasta manjing ing pendhapi kadodo sang Dewi Suweni sigra nyembah sesedoan anglengaken dhateng kang Raka Patih Prahasta meseming pradaya sang Patih Prahasta nguningali dhateng kang Garo Dewi Suweni ingkang tuhu bekti dhateng kakung teka mangkono ujling atur sang Dewi Suweni kunjuk dhateng Raka Patih Prahasta sira santuh ngaur dening manis hamba leber meringkang cipta sumrambah weh prengki promosetyas malekum
Jahniyah ning talaga kadilangit Mambang tang pasulana pamaneka Wintang tuliwa kusumaya semawur lumrap kang sekar kadijalado menika Raden Patih sampun kundur. Iya Yai Dewi Suweni pun kakang wis kundur nggone Sibono Kraton Ngalengka Nyai. Kula nuwun sewu teka ing mestaka paduka ketingal wonten sorot anelai menika sorotipun menapa Raden? Sumurupa Nyai iki soroting kembang Dewaretna. Kembang iki sapa anak Prabu Rahwana dititipake marang pun kakang supaya disingitake utawa dipapanake ana ing dalem kepatihan Purwadikaran pamrih karepen ora disemurupi sapa wae jalaran kembang iki sapa adoh pinanggani yaiku saka ing Kayangan Puspawedhar. Nuwun sewu Raden Patih. Sabab menapa mboten dipun papanaken wonten Kraton Ngalengka kemawon to Raden? Kraton Ngalengka akeh kang padha saba. Kaya ta para putrane anak Prabu Rahwana. Monggo yen para putra weruh kembang kang endahe ora ana sing madani. Ora wurung kewetu tembunge bakal nyuwun kembang iki. Monggo anak Prabu wis paring dawuh sapa wae ora kena nyumurupi kembang iki sakliyane pun kakang lawan sira Yai Suweni. Mekaten Raden. Iya gandeng bab nggon nyimpen kuwi luwih rapet wong wadon tinimbang wong lanang. Mula Nyai pun kakang titip kembang iki tumuli singit marang papan kang ndelik klebu aku dhewe aja nganti nyemurpi nggonmu nyingitake Nyai. Nyuwak langening kalang nyewana kelar pandan muncar dina mrika koneng surem sorote tan padang kasolan pajaring purnameng kekono dasare mungsa katiga dimohana wenging ujun ancala nuringgih ngestakaken dawuh mugi enggal dipun paringaken Raden. Mara tampamana pun kakang bakal manjing marang pamelengan nuhun jiban manempah marang Pangeran Yayi ngestakaken dawuh Raden. Biya ngemben kula wonten dawuh lan bocah ngemben kula wonten dawuh aku wis ngasta kembang Dewaretna wis tak anggo cundhuk ora bakal tak papanke marang papan liya
aja nganti kembang pisah lawan aku mau bakal tak nggo cunduk ing selawase piye. Oh inggih semangga Gusti Putri. Wanti-wanti marang sira sekloro. Aja nganti bab iki kawurang dening liyane sira wong loro iki. Sabab iki gawat Nyai. Oh inggih kula badhe kendel boten badhe sabawa dumateng tiyang sanes. Nggih kula iki badhe nderek ngersa Gusti Putri. Sampun ngantos kawuningan dhateng sanes. Aku bakal manjinging papreman piyemban. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Yen pangkuso mengku sang tiah utama Bambang Pujadewa iki wis teka laladan negara Ngalengka. Inggih Kyai, gandeng sira iku darbe kalwiyan nggon panggondo mara coba empakno panggandanmu wektu iki kembange ana ngendi? Ngestakaken dawuh Kyai. Kadang padha ranten becik. Desa hangun demo harus. Kyai Semar piye Pujadewa? Sareng kula mata aji penggandan sekaripun mapan ing sisih lerwetan nika Kyai. Mapan ing sisih lerwetan kae. Nggih kaluhuran. Kae jenenge kasatriyan Purwadikaran. Kuwi daleme Raden Patih Prahasta. Yen ngono sira kudu bisa manjing kedaton kasatriyan kono. Ya mung kudu ngati-ati Pujadewa. Lakumu aja nganti disemurupi marang sapa wae. Mekaten iya nggih. Supados mboten kesumerpan tiyang sanes kedah kados pundi kula pasrah dumateng Paduka Kyai. Mengkono inggih. Ya. Gandeng pager betenge dhuwur kudu diwiradati. Ayo turna sak lakuku. Monggo Kyai.
yen melumpat tangeh kowe bakal tekan. Inggih Kiai. Wah nganggo cara apa iki, Truk? Lah iya iki terus piye iki? Monggo nek metu lawang kono wong sing jaga pirang-pirang. Kalau aku melibati wong liya, wah ketok gulune tenan ya, Gong. Lah iya iki malah kewetan dalan iki, Truk. Ha iya. Wis aja padha kuwatir. Moga Gusti ngijabahi. Tak grayang betenge mendhako dina iki. Kiai piye mawi menapa kok lajeng mendak betengipun mung tak grayang nganggo tanganku. Wah jan melok tenan bapak iki. Wah tangane ora pati apik ning kok nek nggo grayang kok jan sekti men. Wah mulya sibu ya moh pisah karo bapak ya. Wis ngerti dayane grayangane tangane bapak. Iya. Mula jodoh nyepelke wong tuwa ya. Wong tuwa kuwi Allah katon. Aja do ngenyek karo wong gerang. Mboten, Pak? Jan. Ora nyana bapak wis saiki jan metu dayane. Aku ora ilang di bapak ngene iki, Pak. Matur sembah nuwun. Anu Pak mbok njaluk tulung nyang omah kae gerayangan bintang ambul arep tak ganti, Pak. Ora usah. Iki ora kena dienggo guyon. Kita ora jan penting ora bakal tak tindakake. Gandeng iki wigati mula kudu tak tindakake. Dadi kalau mangsa kudu aku ngetokke karo katiasangku. Ning ya mung kala-kala. Arep nek kerep dikokke katiasane malah ngabar. Aja kerep-kerep metu, Pak, wis. Nek perlu wae ditokke. Ha iya. Iki barang hujan aja kesuwen. Ayo ndang mlebu kono. Nyuwun pangestu sing ati-ati ya, ninggi. Kene sadurunge kowe mlebu menyang kedaton, kowe arep tak paringi sumbaga dhisik. Dipun sumbaga iya. Dayane sumbaga saka aku, sapa weruh kowe mesti gandrunge, mesti kepencute. Nek wong lanang metu welas asihe ngestokaken dawuh kene tak paringi sumbaga karepen kowe iki ditresnani wong akeh nuninggi. Bismillahirrahmanirrahim. Ora bangga hati Nabi dunia sana. Saku jagat Bang. Kuwi permulaan cerewet. Wis ngantos teles. Sing apik yo teles ngono kuwi. Nek ora teles ora apik. Ninggi. Wis kana mangkaton. Nuwun pangestu ya sing ati-ati ya. Ninggi. Kudu bisa mboyong kembange ya, Gus. Inggih. Aku njuk sumbaga, Pak. Nggo apa? Bojoku ben ora muring karo aku. Aku iki seprene aku karo wedok ora dilurui kok, Pak. Lah sebabnya apa? Mbuh. Iki lagi prene nang dine bojoku orang lurui aku kok, Pak. Nek aku kerep mangkat kae karo bojoku ya diladeni apa-apa ya ditari. Bareng prene mang dina ditari kok ora iki. Slumun selamat wis mangkat. Oh nggih, matur nuwun. Waduh. Bapak mandi jam. Ya aja mban cindhe to mong. Anake diparingi kabeh. Kowe yo njaluk sumbaga. Iya no. Nderek ndoro nek ra disumbagani aku ora tresnani wong. Iya kene. Kok kentel meni. Kuwi metu kentelan iki. Deh. Nganti pliket. Kuwi malah mandi. Cerewet bocah iki. Matur nuwun, muga-muga entuk gawe.
Aku, Pak. Ora nek kowe ora. Baca ngono to, Pak, Pak. Kowe iki njaluk disembahane dienggo apa? Aku arep mulih ngetan. Supaya bojoku ora pisahkan aku piye ngono. Ndang mangkat toh, kok ndak selak pulih betenge. Ora, aku njaluk sik to, Pak. Aku ka ono, ora. Kowe ora sah. Ndang mangkat toh kuwi barang pujan, kok ndak mulih meneh. Ora. Nek pulih ya tak penggrayang bapakne to. Pak, mbok tulung to, Pak. Tulung to, Pak. Ora. Lah wis, piye kuwi? Kowe kudu keri. Keri nuwun. Ora iso kowe bakal tekan kedaton. Deloken. Pak. Betenge dhuwurne iki, Pak. Grayangan, Pak. Aku grayang wong sepisan. Pindho ora dadi. Mung pisan kuwi. Mula ya aja suwe-suwe kuwi. Duh, piye iki? Wah. Gek beteng wis pulih dhuwur neh. Truk, tulung truk. Aku calonno tali, Truk. Ora kene tali kok. Memisake aku to, Truk. Rombongan do melu kok aku kene dhewe. Aku ya rombonganmu lho, Truk. Wah, Bagong wis marake. Wah, iki ning urung-urung banyu lho, Kang. Ning urung-urung banyu iki lho. Piye? Kowe metu nggon urung-urung iki lho. Lho iki lho, urung-urung lho iki lho. Wis metu kene. Wis kuwi. Ah, jan. Petro karo sedulur ya mikir tenan tibake. Ayo dicoba. Nek sedeng bacut sesak Bali. Oh iya. Piye, Kang? Sedeng, Truk. Ah, syukur wah bejamu. Ayo entar mangkat. Iya wah. Tuh sedeng. Bacut, Kang. Iya, lho. Wah, duh. Lah, ayo. Ayo terus, Kang. Ayo. Truk. Piye? Iki piye, Truk? Lho, piye ta? Ndase mlebu bokong ora mlebu iki. Oh, gegeden bokong kuwi. Lah iki piye? Nek sesak Bali. Bali ora iso iki, Truk. Piye iki? Bacut ora iso Bali ora iso. Oh, mah dienggo sumpel kono, Kang iki. Terus no, piye iki, Truk? Aku malah ora iso iki. Gong, iki wanci bangun lho. Iki nek tungguk-tungguk do mlaku weruh eneng bokong ning ngono dipapas pedang ilang. Waduh. Wah, Bagong ampuh. Wah, duwe aji sekarang jinggo. Sekarang jinggo matamu iki. Oh, pindah beset lho sekarang jinggo. Oh, malah melowek. Wah, kelangan bok, ulet bok.
nangkin sunya tengah kulem lengeng ngarung Tunggara sang Brahmana Tanbindah swarni madu brangta manut Kembang rarap ning rimang priyan ning kangka maroma sangga jaya kangka Piyemban kula wonten dawuh iki teko nom-noman bagus temen katon cahya sumumu sasat bisa madangi pasaryan kene piyemban inggih matur Pak satria kok baguse kaya dewa ndarat ya Nduk iya nggawe ingon-ingon telu padake ngon-ngon awake dhewe Truk ora oleh githoke daya kaya kepis ngono aran wong kaya ngon-ngon dipun dangu mawon Ndara Putri iya piyem bocah bagus marang aku sira iku sapa nulinggih sang dewi kula saking laladan Pradikaran mriki nami kula Bambang Pujadewa sang dewi lajeng paduka menika sinten aku garwaning Raden Pantih Prasta sesilihku Dewi Suweni sang Dewi Suweni kepara nyata wayah dudu wayah sira manji kedatonan jumujuk ing pasaranku iki apa sira ora konangan karo pawongan kepatian kene Pujadewa inggih sang Dewi setunggal kemawon boten wonten ingkang ningani lampah kula Kusuma Dewi tobat yen ngono tancen pinasti dening Gusti sira ditemokke karo aku wong bagus menika Gusti Patih Prasta wonten pundi Raden Patih lagi manungku puja brata manembah marang pangeran ing Sangkar Palanggatan sampun meh para enjang teka dereng purna anggene panembah sang Dewi pancen mengkono ing saben dinane kok wong bagus Raden Patih Persasat wis ora nate kumpul karo aku jarakan ngrumangsani wis sepuh wong bagus mekaten kepara nyata tobat kok saya nyedak ya kamu mbuh kok sajake kok PKT apa wis greng apa iki ya mbuh wis sajake suwe ora kambah kaya dalan kok ora kambah lha ki mau wis ngandhake nek jare sing lanang wis sepuh sira iso apa-apa Bang sajake ya kaya aku gulane dhuwur sapa Raden Patih sang Dewi menawi mekaten kula nyuwun pamit badhe medal saking pasaryan mriki awit kula ajrih kaselak konangan dhumateng para mban sanesipun sang Dewi para mban wis padha momong marang aku ngerti marang gelagatku iki mban sing tak percaya kabeh ora bakal ngandhakake lelakon kang tak lakoni sampun kuwatos Gus kula menika ngreksa kalih Ndara Putri saged nyimpen wadosipun Ndara Putri nggih ampun kuwatos Yung apa sing dhuwur kae kok plirak-plirik karo aku iki Yung Kang apa kira-kira piye Kang kae kira-kira aku ngatasi ora Kang ngatasi nah untune ketok kabeh ngono Pak Mas lah iya lah jan gingsul kok kabeh kuwi merongos ora gingsul ora iso bedake mengko dhisik Bambang Pujadewa aja daya-daya sira metu saka kedaton kene
Wis tak kandhake mau ngarep yen iki ora kersaning pangeran Mokal bisa manjing raton ketemu karo aku wong bagus. Dadi cetani sira diutus dening pangeran supaya bisa nambani kangenku marang priya Pujadewa. Oh, tenan lho. Kangen. Iya. Kangen karo wong lanang. Iya. Pancen bapak kelok tenan. Sumbagane mandi tenan. Lah iya. Aku dipelera iki sing tuwek wis ora jalan gong kari mudare ngono tak mletoki aku. Nek di petingan liya, petingan apa? Mari ngujuri ngalor kok petingan ngono. Duh Gusti. Nyuwun kiyat Gusti. Kok ndak tak sambat ngono apa? Patur rasa sambat kok aten wong bagus. Ayo. Aku tambah ana kangenku ya wong bagus. Raden Ayu, dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula badhe wani bergonjak dhumateng Raden Ayu. Sira ora dosa jalaran bisa nulungi marang aku, jroning aku wis sepi rasaku kaya ngene iki. Kanthi sira wis mekono kene rasaku kaya urip ing jaman anyar meneh Pujadewa. Ning kosok baline yen nganti sira ora bisa nambani kangenku mung nyandak ngene kok ndak sampun ngados ngaten to pek ora yen ora ya lengene iki tak candhake batobat astane kok halus banget batobat to Pak bagus kok kaya wis tok yen nyanding karo aku lewet ya ngenclek kae ya truk kangen ya kangen suwet wis ora diambah. Nek ya sing wedok ya ayu. Mesti ya pilih iki timbang karo sing lanang, mulih nang ya mengongoh ngono ya. Buta iki bagus lah ya. Iki sawruh karo suweni lho. Iki karo lah ya ning sawruh iki aku. Ning endi? Metesih. Yang ini lho. Neko. Iki ya ngangeni. Gong. Iki disetel radio ya, Gong. Cangkemmu jaganen. Aku iki mengandhake kok. Jagokan rembug. Iya. Ayo Raden, selak ora kuat atiku ya mancing ka permangkene. Aku tambah ono kangenku ya Raden. Mangkir rumiyin. Surasan tak ngenteni apa ya manji kedaton kene. Wah, piye iki? Iki sing gawe masalah malah Bapak Semar kok bengi. Iku ora disumbagane ora ngene iki lho dadine. Dari Sumbaga kok terus nganti sing wedok anting mentel ngono. Sampeyan sinten, Mas? Gareng. Oh, Kang Gayeng. Gareng kok Gayeng. Kula rondo lho, rondo karepmu pawan karepmu. Kang Gayeng. Ampun nina kalih kula nggih Kang Gayeng. Sike. Ngopo kari jengkangke kok kan polah. Kowe njuk ngapura sekali modare kok. Ampun ngoten lho Kang Gayeng, kula niki tuwa nika tuwa bondo lho. Yen sampean gelem rabi kula omah loji kali ngenggoni, jaran teji kali numpaki, jam tangan kali nganggo, kendaraan kali numpak. Piye, Reng? Lah nek ngene ya karuwane ning iki ya. Yes. Iki ya sing ora rabi wong ya rabi bondo ya. Taningah kang modaro ati ya. Oh, mabuk ini elek. Garing-garing capeng jan kaya porong. Teko. Wis. Teko. Pripun Kang Gayeng? Ya. Kula nggih pun kangen lho Kang Gayeng.
Kula nggih pun kangen lho Kang Gayeng. Sampeyan mang nambani kangen niku kula Kang Gayeng. Gatel. Aku wis ora iso apa-apa kok nambani piye. Mengke tak saged nek kalih kula. Bisa ngapa kuwi? Pun to, kula niki telaten kok Kang Gayeng. Mengke kula mimi indok. Wis sak pitike diuntal ora apa-apa, ndok dak. Ning saestu pun to sawah kula pinten-pinten hektar mang pek. Sampeyan iso nambani kangen kula saestu Kang Gayeng, Kang Gayeng. Wis lho to, Deng. Niat ingsun rabi loji ngono. Ora rabi wong rabi loji. Nek. Monggo Kang Gayeng. Ayo. Tak turuti ya, muga-muga Gusti ngijabahi. Muga aku gumregah maneh aku. Nggih Kang Gayeng. Iya. Kula digendong. Mlaku dhewe. Wis tuwek kok gendongan ora Ngoten digendong. Aku digendong. Alah. Wis tak digendong wis. Ora gendong-gendong wong, gendong sepeda motor ora apik to. Iya. Monggo Kang Gayeng. Ayo kene. Tak turuti. Aduh. Iki aja milih bandama ora sudi aku. Kene. Kene. Nggih. Iki begagah kok. Jadi pas dipeng iki piye? Iki begagah iki. Nggih kene pun. Lah iya, ngono lho. Nggih Kang Gayeng. Iki apa kok pelek iki apa iki? Oh, niki wau kenging Alteco. Oh, alah. Lah kok di Alteco iki piye? Lah menguyuh mawon. Ora karuan. Wis ora karuan. Wis nggawa kepis. Wah, jan gareng elok tenan ini. Wah, wis apik. Ya, nggo tombo ngantuk Mas. Demang ora enek. Wah, nek iki ya rada urup iki wah, pawane entuk. Hanuju ketujuh adalah hanuju ing karsa, ketujuh ing karsa. Aduh. Jenengmu sapa? Siti kamar mandi. Waduh. Bener aku den bagus WC. Waduh, wis. Wis anggon rasah lunga nyang ndi-ndi wis. Nggih. Dadi bojoku ya? Nggih. Piye kowe, Gang? Ah, ora aku wis. Aku kelingan bojoku, aku setia karo wong wedok, Tru. Kowe rak gampang gandrungan nek aku ya. Aku wis mbok eno nek aku ora. Wis kono badhok kang dhewe. Wah, ade kaya apa, ade kaya kewan badhok. Aduh. Ya, kowe dadi bojo gelem to? Burun. Aduh. Nek aku wis duwe anak lho, mboten napa-napa. Kula niki momong anak kula nggih saged. Aduh, jan syukur, aduh jan. Wah, untune jan wis mengingih. Dikei emas kabeh untune. Nggih. Mengki yen sampean kekirangan iki mang tetel mang del. Iya. Wah, jan. Iki ora miji timun iki muji duren iki ya. Gedhi-gedhi iki. Ngrenteng nganti kaya pete. Enggak Mas, enggak. Yo, enggak. Kula nggih pun kangen ya Mas. Ya. Atur niku Mas. Iki omongane Mas saya medeni ngene. Boten apa-apa, kula niki main apa mawon saged kok Mas. Sampeyan dadi bojo kula mesti maremi kali iki lha kowe. Nggih Mas, sampeyan kok damel marem nggih Mas. Aduh. Jan pawane jan mlegung. Ora kalah karo sing Madiun kae iki. Nggih wae. Kula ndang mangsak tenaipan. Wah.
nyanai panci ngopo ora usah. Anu wae karepen resmi ora dosa kawin siri ya. Wah, niku senengan kula niku kawin kirik. Lho. Oh, iku ping bosok iki wong siri kok kirik. Oh, siri to. Urung krungu kok mbaleni omong. Bangga kula manggendang. Belum pagi belum oh iya kan malah ngeten wong iso omongnya sing cetha apa grenengan kaya maling kuyuwan belum manggendong kene wah bobotmu ki pira kok kaki geblak Wela nawang 100 kali dosa kilo. Duh. Wis rasa digendong, dijunjung wae men kuat. Nggih men. Lho. Ngentut. Nggih. Wow, saru wedok kok tutuk gedimen. Alah mboten mambu. Mampu bayar. Ora mambu. Entut nggih kula radi masuk angin ya Mas. Oh rusak ngasto PPO wah ora alah mah kaya nggo WC iki